sedaya Allah kang paling berkah Majapahit. Jadi tadi Bapak Suparjo membukanya dengan tembang Dadang Gula untuk menyambut kita kita akan lanjut ke Majapahit. Jadi tadi Bapak Suparjo membukanya dengan tembang Dadang Gula untuk menyambut kita memulai Majapahit. Teknisnya mau satu-satu kok kita habiskan dulu terus baru dibahas semua sudah awal ya. Pokoknya pakai buat kembangan saat foto kemauan dari sahabat foto mungkin dipun tegesi mawi basa Jawi lajeng kula badhe ngandharaken kedap ngangge basa Indonesia awet ingkang rawuh wonten ingkang boten saged basa Jawi. Cina. Nggih, dari Cina ya, masih bisa bahasa Jawa? Mboten saged. Mboten saged. Sekarang hanya bisa ngomong bahasa Indonesia. Oh iya, benar. Kadang-kadang campur sama ngokok. Oh iya, nggak apa-apa. Nanti kita sampaikan pakai bahasa Indonesia. Oke. Saya pada dulu ini foto sudah. Mana saya foto lagi?
Sasampunipun kalih padha menika kita sekaraken sesana menawi saking tembung-tembung kang dipun ginakaken Raden Ngabira Wasta saestu tumrap panjenengan sedherek pun sampun saklangkung mangertos sinten rikolalitipun asmanipun katurunan panjenenganipun menika saestu mujudaken satunggaling pujangga ingkang Purwakarta kawasan Pujangga Panutup. Jalaran sasampunipun Raden Ngabira Wasta kraton menika sampun boten wonten malih ingkang kasebat pujangga sinaosa bab panyeratan Jawi menika tasih dipun lajengaken mliginipun dening Ki Padmasastra. Namung Ki Padmasastra menika kepara nengenaken dhateng sebatanipun tiyang Madika. Dados nalika semanten lajeng miyosaken karaton kepara anggenipun ngembangaken pemikiranipun dhateng budaya Jawi menika sastra Jawi menika wonten sanjengipun keraton. Nah, Ranggawarsita menika mangke wonten ing mriki cetha sanget ketinggal sanget bilih Kajawi menika lebdo ing sastra nggih setunggaling pujangga pancen menika sampun jangkep syarat-syaratipun nggih menapa ingkang dados pawugeranipun ingkang sinebat pujangga menika. Menika nggih awicarita mandraguna lan saketurutipun menika tumrapipun Ki Ranggawarsita menika saestu mumpuni sanget. Lajeng panjenenganipun kejawi ahli sastra menika ugi anggenipun nengenaken dhateng keagamen menika dipun wiwiti mondho wonten ing Bangkinatar wonten ing Ponorogo. Nggih lajeng mangke ugi sasampunipun saged Ponorogo menika nengenaken dhateng bab kabudayan bab kanuragan menika guru dhateng Ibu Minata. Nah, awit saking menika wonten ing Serat Kalatidha menika sinaosa namung 12 pada menika ngemot bab-bab ingkang isi suraosipun boten namung bab tata lair. Mangke saged dipun pirsani wonten ing pada-pada sanesipun. Lah sapunika saking pada ingkang lajengan kalih pada menika menipun wastani kados dene kritik sosial ingkang ngemot bab politik menika sifatipun menika Serat Kalatidha ingkang dipun wastani bersifat universal. Dados menika mboten mesti namung berlaku pada saat karya itu dibuat, nggih. Nanging saged kemawon menika kritik ingkang saged kelampan wonten ing titiwanci sakmenika upaminipun. Nah wis sakmenika ngaten. Mangke derajating praja, mangke menika sakmenika nggih. Ing titiwanci kuwi kahananing negara kawriyan katon nggih. Sunyawuri sepi suwung, rurah nya rusak pangreh ing menika peralataning nagara, palupina tulodo tak conto, silasruti subasita. Kelu tegesipun ketut lajeng tidem menika tegesipun sepi dumadi menika kauripan hardayeng menika kasangsaran rat jagat karuban menika keleban lan rubedo menika tegesipun alangan. Dados mangke derajating praja kawriyan Suryawati lurah pangreng upara karana tanpa palupi. Dados kawontenanipun nagari titiwanci menika menapa nalika Ranggawarsita nggih lersi pas ujungipun nalika dipun damel Ranggawarsita kawontenanipun sampun yuswa sepuh menika jaman Pakubono ingkang kaping 7. Dados menika menapa nalika semanten kawontenanipun nagari dipun pasani risak menapa menika saged kangge kritik kawontenanipun titiwanci sakmenika. Sawetahipun sumangga dhateng kula lan panjenengan sedaya. Dados lajeng dipun lajengaken pada kalih ratune Ratu Utama Pati Linuwih Pranayaka Tyasararja Panekari becik-becik
Jadi sakabeh pimpinan negara menika ingin dipun wastani priyantun ingkang pinter, priyantun ingkang menika sae nggih. Namun nyatanipun boten saged menapa ngendhaleni kawontenanipun nagari kangge mewastani kawontenanipun menika risak. Dados padha kalih isinipun tembung-tembungipun nggih menika linuwih netepipun pinter banget menayaka menawa juru lembuk kae pangkat sanjuring bupati menawa wonten ing kraton Tias Raharjo Tejati ingkang becik panekar menika bebayan kae polisi ngiras kepala kampung arandene menawa dene to senadyan mengkono palias ing panulaing kala bendu jaman sing tansah kawontenanipun kala Kainestra sang Kinandodra tegesipun sangsaya banget kedadeane beda ngalangan ngeribeti kecewon ngeriboni njalari ribet ngalang-alangi. Dados kawontenanipun sinaosa menika para pemimpinipun menika priyantun ingkang dipun wastani sae pinter disenggodo lan sampun nanging nyatanipun boten saged ngendhaleni kawontenan ingkang dipun wastani kawontenan ingkang katemben nista kae risak menawa saking menika napa kawontenan sak menika menapa ingkang badhe dhateng awit wonten ing kala bidana salajengipun mangke saged dipun wastani menika jaman edan. Nah sing diarani jaman edan apa sing mben wis kliwat apa saiki lagi kedadian apa iki wis durung edan. Edane sing ngarep teko meneh lan menika monggo dipun kasaken. Nah, jadi kurang lebih di bait pertama itu menjelaskan bagaimana kondisi keraton dan negara Surakarta pada waktu itu, dan ada banyak tanda-tanda di situ. Kemudian banyak tindakan yang menyimpang, kemudian Sarjono Sujono jadi para cendekiawan juga ikut hadir di dalam satu zaman yang di sini dikenal dengan kolot hijau. Ya. Kolot hijau itu kalau berarti waktu, kemudian hijau itu apa Pak? Ragu-ragu, ya. Hijau-hijau. Jadi zaman yang serba ragu-ragu untuk mengambil keputusan, kira-kira begitu. Nah, zaman kolot hijau itu di sini ditandai rajanya sangat bagus, patihnya juga sangat punya banyak kepandaian, pegawainya juga istimewa dan baik-baik begitu. Tetapi kesemua perangkat dari kerajaan ini nyatanya tidak bisa mengatasi Kolobendu. Mereka hanya di dalam zaman itu kemudian semakin menjadi-jadi zaman, ya, kesengsaraan zaman itu semakin menjadi-jadi. Nah sebenarnya itu refleksi nih untuk kita semua, kapan ya zaman yang disebut sebagai kolot hijau, kapan zaman disebut sebagai Kolobendu, apakah hanya saat Romo Warsito ya, mengalami, atau sebenarnya itu masih terus berjalan. Monggo buat lajengaken foto 3 lan sekawan. Mas kangge cekok sana sebut saged to Mas. Nuwun Mas. Ini kan pangapunten Pak Warjo. Kula boten kagem cekok ingkang Kami
kataman nandang pirangi menika mboten teges saking tepung pirang pirangi menika ngati-ati banget ing sabarang rek pamimur menika panglipu manuwara indah nang semati temah nawusana suha rusak karso menika karep wiwika pangati-ati utawi hati-hati lah wonten ing padha menika meratelaken bilih sang paramengkawi tegesipun menika ingkang anggit serat menika Rangga Warsita menika katemben nandhang begitu susah sedih dening upaya sandi tegesipun kados dene menapa nggih ada semacam janji-janji ingkang namung mayawara. Dados swara kuwi jarene arep ngene ning kanyatan nyatane mboten kados ingkang dipun janjiaken. Nanging menika mangke ugi saged kangge tintingan kangge panglimbang ing ngatasipun si Rangga Warsita menika satunggaling pujangga ingkang saestu menika nggih sampun menep lahir sing batalipun menika menapa menika mligi saestu raos masgul utawi raos sedihipun si pujangga karana menika nggih janji-janji namung sipatipun mayawara menapa menika saestunipun nggih berlaku untuk semuanya nggih dados menawi dipun tintingi menika ing ngatasipun Raden Ngabira Warsita ketingalipun menika bukan hanya semata-mata kepentingan pribadi. Salajengipun wonten ing padha menika rak menika wong kepengin met pamrih milih akulih. Dados menika pengenipun ra nggih senajan kok ana tetembungan seping pamrih rawing gawe ning tenane nggih priyayi-priyayi menika mboten luar saking ingkang dipun wastani pamrih. Salajengipun dasar karoban pawarta bebaratan ujar lamis ingkang kados sampun kula aturaken ajeng karoban menika pun keleban pawarta kabar ujar manis menika gunem mung ing laire nggih dados wonten ing batin menika dereng sami kaliyan ingkang dipun tungalaken nggih laire becik nggih lajeng pinudya diajab utawi dipilih pinudya menika tersebut diarep-arep supaya digadang-gadang ning nyatanipun pangarep lekasan nawusana kawuri kepungkur malah digoeng-goring saekting temenan kaya sanyata ngayun ngarep andeder nuwuhake kaluputan nggih kenumpuk utawi kesalahan lamun menawa yen manawa menawa tukul beko tersebut kangilan utawi ribet. Dados menika wonten ing tulisan kula ingkang kaca pungkasan nggih mangke kaca ingkang dereng wingking mangke ugi saged dipun napa dadosaken kados dene jujutan. Apakah ini semata-mata hanya karena sewu menawi panjenengan maos Raden Ngabira Warsita ing antaraipun panjenengan mangke menawi pengin mangertos Rangga Warsita saketahipun saya mohon untuk bisa membaca yang namanya babat Rangga Warsita ada jilid 1, 2, 3 yang kami miliki. Kan sebetulnya ada 4 jilid, tapi yang jilid 4 itu adalah kami belum menemukan. Terus konon jilid 4 itu sebetulnya hanya isi tentang informasi karya-karya beliau. Tapi perjalanan Raden Ngabira Warsita mulai dari kecil bisa dikatakan saat itu termasuk anak yang cerdas tetapi nakal sampai harus di pondok pesantrenkan di Ponorogo dan itu sampai harus pergi tanpa pamit dan sebagainya. Itu adalah kisah sepanjang itu semuanya termuat di dalam babat Rangga Warsita. Itu dimuat di www.sastra.org. Panjenengan bisa membaca seutuhnya di situ. Ini kok. Jadi sewu wonten ing padha menika
nggambarkan panjenenganipun dadi pujangga nganti 40 taun luwih. Menika mboten nate saged tinggah pangkat. Nah, apakah hanya karena yang bersangkutan itu selama menjadi abdi dalem wonten ing kapujangan menika mboten saged tinggah pangkat lajeng nyerap menika ya niku iki wala-wala awet kehidupan Raden Ngambira Warsa menika menawi panjenengan ugi maos serat-serat komunikasi antara Rangga Warsa kalian Fredrik Winter nggih menika ugi kula muat wonten ing www.sastra.org itu banyak sekali surat-surat Rangga Warsa itu kalau kita bisa kalau kita boleh menyimpulkan itu adalah menunjukkan tingkat ekonomi Raden Ngambira Warsa itu memang dalam kondisi yang tidak bukan kategori orang mampu karena setiap beliau itu ada tugas dari Winter tentang kebahasaan bahkan sering Rangga Warsita itu ngijun istilahnya itu apa yang dikerjakan itu belum dikerjakan ya tapi sudah mengajukan untuk diberikan pembayaran terlebih dahulu. Nah ini adalah bukti-bukti bahwa Raden Ngambira Warsa itu memang tidak semata-mata sebagai seorang yang materialistis, tapi juga karena tadi saya katakan awal itu beliau itu adalah anggenipun gegulang keagamen menika saestu ngantos bebles. Jadi rasanya itu tidak semata-mata untuk menggambarkan kekecewaan beliau yang selama mengabdi itu tidak pernah naik angkat. Tetapi juga makin panjenengan juga sebagai seorang calon sarjana yang ada yang masih di bangku kuliah belum selesai. Tapi siang ini banyak sekali sarjana-sarjana yang ada monggo dalam kita menyikapi karena non sewu ndoro arum nggih matur nuwun rawuhipun nggih mengenai sekedhik kula rada sithik apa yang saya tahu tentang Rangga Warsita kaitannya dengan keraton nggih menika mboten teges kula menika ingkang sampun dipun pitados ing ngabdekaken wonten ing keraton kepara iki rada ora pati napa mungkin setuju kalian keraton ndak ning dalam bukti-bukti itu bisa kita menginterpretasi bahwa Raden Ngambira Warsa ingkang asmanipun Alit Bagus Burham menika saestulipun Rangga Warsita yang ketiga. Jadi karena nama-nama itu adalah nunggak semi, terus seperti halnya Pakubono siji, Pakubono loro, Pakubono telu, ngantos Pakubono ingkang dalam tanda kutip jadi saiki setengah 14 menurut saya, makai 13 nih. Lah kalau mirengnya ini mejarine wis teko 14 terus ini kalau ngertase pakai 14 ini. Tapi hati-hati juga. Tidak semua Pakubono siji nurunke putra sing dadi Pakubono loro ki putrane. Pakubono telu mesti sing Pakubono papat putrane Pakubono telu. Ini secara kebetulan iya dari depan. Ning kok nek wis teko Pakubono 6, 7, 8, 9 hati-hati nggih. Jalaran Pakubono 7 sanes putranipun Pakubono ingkang kaping 6. Pakubono 8 nggih sanes putranipun Pakubono ingkang kaping 7. Ini hati-hati walaupun tadi saya mengatakan nama itu di keraton nunggak semi nggih. Hati-hati dari Rangga Warsita sing nulis kalau tiga niki itu sebenarnya Rangga Warsita yang ketiga ya. Lah berarti sadurunge wonten Rangga Warsita kan nggih. Nah, nalika semanten nalika Pakubono ingkang kaping 6 ini ada permasalahan di antaranya itu ada kecurigaan dari keraton bila Rangga Warsita ayahnya si Rangga Warsita yang ini konon dicurigai menjadi orang yang bocorke rahasia keraton kaitannya hubungannya dengan Belanda. Nah akhirnya dampaknya itu anaknya
si Romo Warsito sing ini ikut menerima getahnya ngantekan tua orang nggak pangkat. Itu si Romo Warsito yang ini. Romo Warsito yang bapak ngantekan akhirnya beliau kan juga mendapat hukuman dan konon meninggalnya juga tanda kutip. Ada pertanyaan yang perlu kita buka bersama. Termasuk Romo Warsito yang ini itu menayangi terus Sabdo Jati. Beneran Romo Warsito tuh pas gitu ngerti sak durung winara. Kapan dheweke sedo, jam piro, manggone ning endi itu kan ditulis di dalam surat Sabdo Jati. Ning ana pitakonan juga. Mulai dengan gatruk ayat yang ke-15 kalau keliru. Sing ngene panjuru niki bojo durung liput wis kaslah kaburu umur lan sakuripun meninggal itu menunjukkan apakah itu betul-betul tulisan Romo Warsito seutuhnya dalam surat Sabdo Jati. Konon katanya itu adalah sambungan dari orang lain. Tapi itu juga masih perlu satu penelitian. Ingkang kalih juga nek kuwi tulisane si Romo Warsito nah sing ngerti sak durung winara aku kapan mati dan sebagainya enggak ada berita. Yang Raden ngambil Romo Warsito menika sedanipun punten nampi hukuman. Jadi logis kan aku wis divonis hukum mati tanggal sekian dinane iki jam sekian nanggone ning ini aku tulis kan aku berarti aku waskita kan. Jadi ini adalah satu apa ya istilahnya hal-hal yang kudu dengan teliti dengan hati yang menempatkan proporsi dari apa kita selaku peneliti dan sebagainya menika monggo hati-hati. Jadi intinya begitu. Sebab naskah-naskah Jawa apalagi itu babat menika kedatangan atas babat itu adalah sastra sejarah memuat hal-hal yang berkaitan dengan background yang diangkat dari kejadian yang nyata tetapi diungkapkan dalam bentuk sastra yang penuh dengan fiksi. Di situ banyak hal-hal yang dalam rangka untuk legitimasi atas kekuasaan dan sebagainya. Terus menika ngantos atas mengenai data pendidikan menika nggih sewu diambil dari data-data menika niki punya. Terus menika wangsul datang foto 3 sekawan kala wau. Pilih ini memang berangkat dari rasa masgul, rasa ketidakpuasan oleh karena mendapatkan suatu informasi, mendapatkan suatu janji tetapi sewu mboten dados nyata. Menika wonten ing foto 3 sekawan. Nah, menika kula tetep tasih ngastani, ini belum tentu hanya berlaku pada si Romo Warsito, seorang pujangga yang begitu luar biasa dalam pengabdiannya. Beliau itu kalau dihitung mengabdi raja di Surakarta itu 5 raja, 5 raja. Ibu saking Pakubono 5, menika sampun ngabdi, tapi secara penuh menjadi status pujangga adalah 6, 7, 8, 9. Tapi Pakubono 5 beliau sudah ngabdi bahkan ikut sebagai anggotanya Romo Sutratno dalam rangka untuk membuat tim sebagai tim membuat Selat Sandini. Terus beliau adalah rasanya kurang percaya nek iki mung perkara ora munggah pangkat ning nulis seperti ini. Kita ini mau lebih boleh sudah sangat gamblang ya untuk dalam beberapa tafsir ketiga keempat sebenarnya ada tafsir untuk jangan-jangan ini kehidupan Romo Warsito sendiri. Di banyak data yang lain misalkan di data skripsi saya sahabat studi dusun itu Romo Warsito sebenarnya juga punya lumbu ya. Dia punya lumbu sebesar 17/4 jum yang ada di sekitar Klaten Raya di Kambah Melarot dan Wonogiri. Tapi apakah sawah itu sebenarnya sawah yang subur atau tidak, sebenarnya itu butuh penelitian lebih lanjut. Dan bait keempat sebenarnya Romo Warsito juga menjelaskan kondisi zaman ya, di mana ini kedua kalinya Romo Warsito menyebut
Karoban yang pertama tadi, bait pertama Karoban begitu, bait keempat Karoban Pawarto. Dan di sini sepertinya relate sekali ya dengan hari ini, semacam banyak sekali hoax dan lain-lain itu ya sama ya di Karoban Pawarto seperti kena roh berita. Hari ini sama ya, hari ini kita menerima banyak sekali berita. Kemudian bebaratan hujan lapis. Barat itu bukan berarti barat ulon gitu. Barat itu udan angin barat. Jadi ada banyak sekali ujaran manis ya. Kabarnya timur. Sabar. Itu jadi kemarin banyak sekali kondisinya, kemudian kinerja dari Pangarso orang-orang yang diuja-uja mendapatkan apa ya, kalau bahasa Gens itu engagement itu menjadi seolah-olah menjadi hal yang sangat penting kan. Jadi followernya banyak, kemudian cetak biru, TikToknya banyak yang ngasih mawar, itu semacam ya selalu dipuja-puja. Itu juga yang dirasakan Rambo Warsito, karena barangkali di zaman ini juga orang yang bisa masuk karya-karya yang diterbitkan tidak hanya dari keraton itu menjadi terbit. Jadi mulai ada, kalau dalam teori yang lebih kuat itu, teori postmodern itu semacam ada kontestasi wacana antara keraton dan lembaga di luar keraton. Monggo dipun lajengaken Podho KP Gangsal, kula nyuwun hubungan Mas Torik niki awet skripsinipun Paniti Sastra lan punika wonten nyenggol Bab Paniti Sastra. Iki Mas Torik. Mas Ajat. Monggo nggih cengkok napa mawon saged sak Jawa Timur nggih saged. Nyadong buka pilih mangke sok-sok napasipun cekak nopo wonten biru ucaring pan ini semua kados badhe lomba ucaring pan niti sastra
Nggih, saderengipun ngaturaken menapa tembung-tembung ingkang wonten mriki ingkang dipun mangertosi. Sinaosa iku menika nalika nggih sekedhik ingkang dipun kaliyan seni menika nalika acara ingkang urusan politik. Kirang mangertos kathah bab tentang ning menawi mboten tentang maca tak menika langkung-langkung kangge waosan nggih. Menika saged-saged sampun ngantos medhot tembung ya setunggal nggih. Ping kalih menawi setunggal gatra menika langkung saking ulung pondok menika prayogi dipun mendhet ngajeng menika sekawan sak lajengipun dipun telasaken setunggal emas. Ning menawi nika namung ulung wondo menika setunggal emas. Tuladhanipun paminipun dipun medhot nggih wahanani roti nemu. Nek medhot dadi wahanani roti nemu. Wis beda. Iki kita wahanani roti nemu. Nah nek medhot dadi wahanani roti nemu. Iki anak tak wis oh nek rotine ana nemu. Nah ini ya. Namun nek tembung nika hati-hati juga. Mudah-mudahan anak-anakku sing sastra Jawa mligine itu betul-betul paham tentang aksara Jawa, tulisan Jawa. Sebab iki naskah iki asline kan tulisan Jawa. Nek sing medhot kleru kok golek ora ning kamus ora bakal ketemu. Iki tembunge sampean ora bakal ketemu. Malah berarti panjenengan menciptakan karya baru. Sebab digoleki ra enek tenan sih. Karepe kuwi mau Purwodadi, Boyolali, Bojonegoro lan liya-liyane. Sampeyan sing medhot niku dadi Purwo, dadi Boyo, lali nuju negara lan liya-liyane. Nek cilokane babuku wingi sing bengak-bengok ning medhot kleru dadi babu kuwi Iki macapat itu saya pernah jadi juri di Nun Sewu setane adalah sinden warnanya gali-gali lajeng Nun Sewu gregere makanya ini kalah kalian sih biasa diprotes kita tunjukkan aturan tentang macapat. Ini bukan berarti Mas Taufik salah ya. Oh, cengkoknya agak banyak amat nanti kalau ini cengkok ngendi kuwi cengkoknya. Oke, ini kami ingat pur hati sing ya. Terus nya padha kene gangsal lan 6 nggih. Awarahnya tegese aweh pitutur. Pituduh bab pratikel asum nyukani tamene peling nino pitutur ngilingake musibat ngalangan tegeboyo ambek menika watak jatmiko tansah nganggo tata trapsila tumrap kelakuan kontep nyokalah niteni tegese ngeri pedah diguna utawi faedah amin tubuh nyo saking tubuh dibuku lan dilakoni pawarto kabar loro-loro lemeh lek gunem tanpa teges angul boyo luwih prayoga kaya becik yen dados wonten ing padha sekawan padha gangsal menika wonten ing riku wonten pawarto loro-loro dados menika napa kados dene menegaskan padha sing kaping sekawan loro wau nggih ana kabar sing kabar angin bebaratan ujar manis kalau mau nggih terus menika pawar loro pedah apa mitudu amitu dan duwe apa maksud apa to duwe teges apa tiwas aku mitudu menika terus menika ngedahaken bilih
ing jaman sing keneng musibat, jaman sing lagi ora ing kahanan sing nyenengake menika wis tiwas krungu kabar ning nyatane ora iso dijagani ngene. Padha ingkang kaping 6 keni nek kedhuwun kena kinarya aja karya dikena digawe darsana tuntuto bodho panglimbang ketimbangan saekti sanyata kewara namung wae tamsil tulodo conto kang becik wahananira kasane temahan sono ngupus tegese nrimo marang kaanane lelakon pepestening bab sing wis mesti puluh-puluh kepriye meneh dados menika wonten ing padha 6 keni kinarya darsana panglindang lan becik sayepti akeh kewala lelakon kang dadi tamsil masalah ing urip wahanani rodinamu temahan anarimo ngupus tepes tening takdir puluh kang lakoni kaelokan terus menika kita sudah berusaha tegese terus menerima kepesening takdir menerima ing pandum tiyang menapa wonten umurlan menerima ing pandum paribasane menika ora kok tegese sampun omah seneng ora yo kebahagiaan tidak bisa nerima ing pandum menika tegese ya wis kudu usaha sik ning entuk sepira wae asile kuwi disyukuri ngene lho menika nerima ing menapa pesening takdir terus kula panjenengan gesang menika ing dipun wastani kabeh kudu nampa takdir ning wontenipun menapa ending takdir kula dipun wenangaken ikhtiar salajengipun upaminipun menapa ana kodrat menika kula lan panjenengan dipun wenangaken wiradat dados menika boten teges nrimo ing pandum nrimo ing takdir menika tanpa usaha dipun mangke dipun tingali malih wonten ing padha itu ingkang gayutipun kalian menika nedahaken bilih Rangga Asita menika priyantun ingkang saestu taat agama dados ngantos ini adalah termasuk jabaran dari rukun iman hingga pada adanya takdir boleh juga Oke, mereka bisa menerang. Jadi kurang lebih di bait ke-5 dan ke-6 itu ada contoh-contoh ya. Jadi misalkan di bait ke-6 itu lelakon kang dari tamsil ada banyak sekali kejadian yang menurut Rangga Asita itu sudah menjadi perumpamaan, menjadi pengalaman yang wajib dibaca kembali. Dan ini kata kedua setelah wirani, Rangga Asita menyelipkan bahasa Arab dari wirani itu dari kata wirani, ironi, dan tamsil. Tamsil ini sangat pas di dalam tradisi sastra Arab dan Timur Tengah. Jadi kalau perumpamaan itu saya pikir di banyak teks baik di tradisi Islam maupun Kristen untuk memberi satu pelajaran itu melewati perumpamaan. Nah, hal itu yang akhirnya Rangga Asita ya mupus dalam hati ya sebaik-baik mungkin melakoni, tetapi takdir kan hanya Tuhan kurang lebih yang tahu. Monggo dilajengaken Mas Fajar balik cek kok oleh napa wonten ingkang monggo Mas dalam sastra Arab Mas
Mas Yaki. Mas Yaki. Budi. Monggo. Monggo Mas. Saking pendidikan bahasa Jawi gitu. Mas Yaki sastra. Kan yang Halo. Sapa ki ayu? Mas Bayun. Mas Bayun apa Mas Bayu maju Mas. Mas Aji? Oh, sing kok dhewe apa apa? Ini foto yang paling Apa Niki ya? lah. Nggih, monggo Mas Fajar. Ora bisa. Ya kan. Monggo. Nggih. mas. Foto istimewa. Amanangi jaman edan kewahaya ing pambuti memuetan ora tahan yen tan miluhan lakoni Buya kaduman meleh kaliran wekasanipun dilalah karso Allah bejo bejane kang lali luwe bejo kang eling lawan waspada samono iku bebasan patu-patune kapengen anggih makatan mandoblang bener ingkang ngarani nanging sajroning batin sajatine nyamut wis tuwa arep apa muhung maha sing ngasep
Hartoyo. Ronggo Asito menika mboten namung pinter. Anu wonten ing mriki rak wonten ingkang dipun wastani Sandiasmo nggih. Padha 12 Gotro ingkang pungkasan wonten Unrungan. Borong Anggo Sawarga Nesi Martoyo. Menika Sandiasmo menawi dipun waos inggih menika borong dipun pedhet rongipun, Anggo dipun pedhet Ronggo, lajeng borong Anggo Martoyo Nesi. Saya pikir untuk bacaan kata-kata sukar yang kategorinya itu bisa dikatakan apa ya, semoga dibaca sendiri karena waktunya juga sudah lumayan jadi kita akan coba untuk ini yang halaman akhir halaman 6 jadi semoga kita lihat bareng-bareng. Masyarakat Kolotido itu dikarang dengan Birokrasi pada masa transisi yang diikuti adanya kebiasaan yang mendalam, di antaranya keadaan perekonomian, perdagangan yang lesu. Para penguasa kerajaan mulai merasa kehilangan kewenangan dan kewibawaan karena pengaruh kekuatan. Jadi saat itu masih erat sekali. Kenyataan tersebut menjadi pangkal tolak dan mendasari dan melatar belakangi penciptaan Selat Kolotido yang ditambah lagi oleh kekecewaan Raden Ngabiro Warsito yang datang silih berganti bahkan semakin dalam dan tidak mudah terobati. Namun demikian, sekalipun kondisi sangat kecewa, Ronggo Warsito tetap memberikan ajaran dan tuntunan kepada khalayak perihal apa yang seharusnya diperbuat dan disikapi dalam menghadapi kekecewaan. Jika bahwa sampun kita terangkan di foto-foto yang ngajeng, terus kawan bangsa wau berita lolo berita yang tidak dapat dipercaya. Sementara pada bait ke-7 yang di dalamnya Sang Bujangga menyebut zaman edan, ada semacam peringatan bahwa dalam menghadapi dan menyikapi keadaan yang kacau balau harus dengan eling lan waspada, ingat dan waspada, karena betapapun untungnya orang yang sesat akan lebih beruntung orang yang senantiasa ingat, sadar dan waspada. Terus eling lan waspada menika tumrapipun tiyang Jawi menika tetep terus pendilan. Ronggo Warsito menyandang gelar sebagai seorang pujangga setelah sudah 40 tahun. Namun tidak pernah naik pangkat. Hal ini juga menjadikan Ronggo Warsito kecewa seperti tadi kita sudah ungkapkan. Bait keempat tersirat adanya berita bahwa dirinya akan diwisuda menjadi pangarso. Namun berita itu ternyata lolo-loro, isapan jempol atau tidak berarti. Meskipun demikian, beliau tidak melakukan pembelutan, tetap setia mengabdi raja sampai akhir hayatnya. Hal ini seperti tertuang dalam kalimat wis tuwa arep apa, munggo mahas ing sepi supaya untuk parimar maning yang sukmo. Jadi kalau sangat jadi wis tuwa arep apa meneh. Sebagai orang yang taat beragama, Ronggo Warsito merupakan sosok seorang yang taat beriman. Hal ini tercermin dalam baris-baris yang tersebar hampir dalam semua bait Selat Kolotido. Sekalipun baris-baris tersebut harus dibawa dalam konteks bahasaan dan konteks tematik yang membuatnya. Iman Ronggo Warsito kepada Allah secara tersurat dinyatakan pada baris ke-7 bait ke-7. Dilalah bersuara atas kehendak Allah. Baris ke-9 bait ke-8 supaya untuk parimar maning yang sukmo. Yang sukmo adalah sebutan lain untuk menyebut Allah agar mendapatkan kasih sayang Allah. Baris ke-6 bait ke-9 Pangeran paring pitulung bukan memberikan pertolongan. Dan baris ke-9 bait ke-10 antuk parmaning yang sukmo. Imannya kepada Allah dan Rasulullah beserta sifatnya tersurat pada baris ke-1 dan ke-2 bait ke-11. Ya Allah, ya Rasulullah, kang sifat murah lan asih. Terus adapun imannya pada takdir dan akhir-akhir tertuang dan hari akhir tertuang pada baris ke-8 bait ke-6. Mupus pepestening takdir. Tadi juga sudah kita terangkan semuanya ini. Jadi ini bisa di
beda sendiri. Lalu untuk bait pertama dan bait kedua justru kami tadi kembali pada bagian awal, yakni apakah itu kritik pada masa zamannya Ronggowarsito ketika Sugeng atau itu juga berlaku pada masa sekarang ini. Sekali lagi kita kembalikan pada adik-adik semuanya untuk menyikapinya. Ronggowarsito menika mboten namung pinter, anu wonten ing mriki lak wonten ingkang dipun wastani Sandiasmo nggih. Padha 12 Gotra ingkang pungkasan wonten Nglungan Borong Anggo Sawarga Nesi Martoyo. Menika Sandiasmo menawi dipun waos inggih menika Borong dipun bedhet rongipun, Anggo dipun bedhet ronggo, lajeng Borong Anggo Wartoyo Mesi menapa? Swarga Mesi Wartoyo menika Warsito dipun bedhet saking tembung menika. Jadi Ronggowarsito itu bisa dikatakan juga kepeloporannya dalam hal membuat Sandiasmo. Dimulai bahkan Ronggowarsito pernah saya angkat juga dalam tulisan saya yang saya sampaikan sebagai pelopor adanya karya sastra Hancaran. Sebab sebelum itu di dalam serat Joko Lodang itu ada bait di awal itu bunyinya adalah rungeh jelek tumibo gagaran santoso wartane meh teko sikoro karodo tatane tan katon barang-barang rong sabuh tan porogo katali kawawar dadal amakasih tondo murang toto. Ini adalah bukan merupakan tembang, tetapi juga bukan sekedar bahasa prosa. Jadi menika ingkang dipun wastani puisi ataupun ya puisi Jawa Baru yang ketika sebelum ini bisa dikatakan belum ada. Jadi saya mengatakan bahwa Ronggowarsito termasuk pelopor munculnya karya sastra dengan bentuk puisi Jawa Baru. Menika menawi dipun waos mengandhap wondo paling ngajeng, mangandhap nglipun Ronggowarsito. Ronggowarsito basa Kadaton lajeng menawi dipun ungelaken ing tembung ingkang kenton piyambak wonten ingkang wekasan The Bluetooth device is ready to pair. mengandhap ngelipun basa Kadaton Ronggowarsito. Ini adalah model-model karena Ronggowarsito itu menulis Sandiasmo itu ada yang ditulis dalam satu Gotra Rampung, contohnya kalau Borong Anggo Sawarga Mesi Martoyo, ada yang ditulis setiap awal bait dalam sekian bait dalam buku itu ke bawah akan berbunyi Ronggowarsito dan seterusnya. Itu adalah pelopornya juga si Raden Nabi Ronggowarsito. Terus menawi mangke panjenengan tertarik datang Ki Ronggowarsito sinau menika sampun asring dipun serat dipun dadosaken data panaliten ning menika tetep paribasane di esu nggih ngangsu di esu ngantos pinten-pinten penelitian kintenipun bicara tentang Ronggowarsito tidak akan pernah ada habisnya. Terus menika menawi panjenengan lenggah wonten mriki menika dalemipun Ronggowarsito menika janjenipun namung saking di paling 1 kilo gitu. Nah, tan kok di daerah Kabupaten Baturono, mangke jenengan ngaler menika mangke wonten ing panjenengan takir biyen dalemipun Ki Ronggowarsito menika sisih putih menika tasih wonten penjelasan. Monggo mangke menawi wonten Nah itu lengkap sudah kita membincang 12 bait serat Kolotido ya, dan yang sangat menarik tentunya adalah bait-bait mengingat bahwa di tengah zaman yang edan itu Ronggowarsito selalu mengingatkan kita untuk selalu eling, ingat dan waspada. Yang kedua adalah sebenarnya ada banyak sekali catatan soal Sandiasmo,
teman-teman yang tidak tahu Sandiasmo, jadi Sandiasmo itu cara Rangga Warsito untuk menuliskan namanya di dalam karyanya secara tidak langsung. Jadi dia semacam sebenarnya tersurat tetapi seolah-olah tersirat. Jadi dia memenggaknya ke dalam suku kata tertentu. Dan ada banyak teks yang sangat berelasi. Nanti Bapak Ibu bisa melihatnya, misalkan ada istilah paman doblang dalam sastra Indonesia, kemudian W.S. Rendra juga menggunakan itu, kemudian Iwan Fals juga menggunakan itu di dalam gending mandoblang. Jadi itu istilah-istilah yang sangat sustain dipakai pada zaman-zaman mendatang, dan saya pikir puisi W.S. Rendra juga sangat khas ya untuk narasinya, narasi kritik pada zamannya. Baik, karena ini sudah 10:30 kita buka tanya jawab. Mungkin 3 penanya, nanti jam 11 kita selesai. Ada yang mau bertanya? Monggo, atau mau menanggapi, boleh. Monggo Bapak Suyarno. Nanti mau Pak Pulau ngagem kaos Pulau kanan. Jadi minggu-minggu.
karena duluan Romo Warsito daripada ini pikiran saya saja. Terus yang saya punya pendapat bahwa zaman Edan itu berlaku selamanya. Tidak ada menunjukkan tafsir saya. Tidak aku tahu seperti ini dan enggak. Pokoknya kalau ada ciri-ciri itu tidak. Kalau ada ciri-ciri ini masyarakat Indonesia dan tidak. Jadi mohon nanti saya cerah. Terus setelah saya cerah, saya mau balik. Terima kasih. Menurut kalian kok kesesol ini? Ada lagi? Kata-kata mahasiswa. Siang sedoyo. Saya mengapresiasi sangat acara menika. Menika nun sewu baru pertama menapa sampun kedua, ketiga, kesekian. Oh, luar biasa. Kok saya baru mendengarnya. Nggih. Berarti ini saya tuwek sendiri wonten mriki nggih. Menika kanca-kanca kok muda-muda semuanya. Saya matur nuwun sangat karena sudah mau lenggah di sini sinau bareng ngangsu kawruh semuanya dan mohon tetap semangat nggih untuk meneruskan tradisi adat Jawa karena semacam ini mocopat itu sudah mulai ditinggalkan. Jadi anak muda sudah mulai lupa dengan jati dirinya. Jadi tidak tahu ternyata ada mocopat, ternyata ada pembelajaran yang linuweh daripada adat bangsa yang lainnya. Kalau orang-orang muda sekarang kan mesti ngeliat TikTok itu yang viral, yang FYP itu kan lagu-lagu boten jelas nih, koplo-koploan yang tidak ada artinya. Nah, menika kan sudah jelas dari leluhur kita mengajari semuanya secara komplit berikut makna filosofi yang terkandung di setiap bait dan liriknya. Mugi-mugi nanti kelampahan kanthi sae saged sanes wekdal sowan wonten kedaton mangke sinau wonten sasana pustaka dados bisa mengetahui langsung serat centini dan lain sebagainya karena saya juga masih belajar. Saya ngangsu kawruh juga kalian Pak Parjo menika. Setiap Senin sampai Kamis saya ganggu beliaunya ini. Matur nuwun sangat, sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahasiswa? Kalau boleh. Ini Mas Toreng. Mas Toreng. Yun, izin parinan. Yun versi Pak Parjo. Bupeng Pak Parjo dan ini. Ikhlas pun malum. Apa sudah? Kalau kuliah wonten sastra mriku sampun badhe awal ning kadose Kapang Rinoso kuwi wonten acara malih alhamdulillah. Ditanglet Pak. Anu Pak, iki mumpung mriki sampun wonten intertekstualnya atau utawi aspek sanesipun ingkang nyerap bab kolonido dipun kawedharaken Pak Parjo lan wonten niku kalian mriki wonten derajat kalih derajat menika sami mawon menapa wonten bentenipun ing dalam tataran maknanya. Mantan kemawon, mantan bangun. Nggih. Boleh. Satu sesi mau cekap. Oke. Pertanyaan pertama tadi dari Pak Yatno, di mana letak keajaiban serat kolonido di bahasa terletak di tata nilai atau keadaan lain. Langsung sebagai Mas Toreng di teks-teks yang lain ini ada dalam bahasa teori kita sering menyebutnya intertekstualitas. Jadi apakah Romo Warsito mengubahnya dari kakeknya karena jelas
Pak Bawararas atau yang kita kenal dengan Serat Centini itu salah satu penulis utamanya adalah kakek dari Romo Warsito, Raden Ngabei Sudiburo kakek kali. Apakah itu hanya coba begitu saja atau ada respon dari Romo Warsito, misalkan kata Dalajan kemudian di dalam Serat Kolowido itu berganti menjadi Dalajan. Mengenai Pak Arjo. Maturun kendeng Pak Yatno kula wau menika menawi sampun pikantuk lajeng badhe mundur napa sing kula jawab mengke keri dhewe kula malah mengke kok enak ae ketok alat kabur bahwa saking Durarung Wit tahun ini kalian pun les itu pun adik adik ini asri Hartoko menikah kasih wayang samping mangkudan terus menikah terus semua Hartoko semua Hermanto menikah kali pun malih kalian nagari kalian kepresidenan menikah punaanipun Suwardi Pak Harto terus putranipun pernah kangmasipun Pak Harto di nikahipun Pak Harto menikah titiwanipun kata Bendra kemudian nikahipun itu dan Hajen andalan kula wau ngendika bilih menika perlu dipun lajengaken lan sapuntipun malah menika nyuwun keterangan mangke wonten menapa ketetepan menapa kapangrenasa mangke saestu kados ingkang sampun dipun bilih sanes wekdal saged dipun laksanaken wonten Semarapata saged bilih ya alhamdulillah dados mangke dados catetan nggih adinda ingkang salajengipun menika mapan wonten Semarapata supados nggih menapa keraton ingkang Ketiwanti sakmenika ya alhamdulillah Durarung menika wiwit telaten saestu menika niki wektu nembe ngopeni naskah ingkang lenggahipun kalian jamu terus ingkang jilid kalih 3 menika keraton wonten ning ingkang jilid setunggal malah mboten gadah ning sakmenika sampun dipun jangkepi terus saking perpustakaan menika mangke ingkang setunggal kalih menika wonten 900 kawan kawan kerajaan ning dereng alih aksara ingkang sampun dipun alih aksara 950 gangsal dumugi 1700 sekawan dosa ini sampun dipun alih aksara satu boleh bareng campur setunggal judul kemawon menika ngantos 1700 kawan dosonan kerajaan Jambi menika terus menika rikala panggone ingkang kaping 9 terus adik-adik menika monggo coba di antara sastra daerah baik itu FKIP, Univet, napa jenis sastra daerah FIP sing kurang tahu ning keraton coba ngajeng pun kan keraton kabeh wis nanti jujur wae sik wis tau mlebu keraton ora Jujur antringan ngajeng. tak kira pojokane sana pustaka ora ngerti data panjenengan itu di sana itu menunggu itu di keraton itu memang judul naskahnya tidak lebih dari 700 hanya sekitar 649 itu jumlahnya tapi judulnya itu lebih 1470-an itu nunggu panjenengan kabeh itu menunggu baik itu dialih mediakan maupun dialih acarakan dikerjakan dan nama nuwun rawuhipun
saestu sanes wekdal saged dipun timbali mapan wonten Semorokoto lan satu burampenipun. Iki ana kraton. Aku wani matur aku nek ana diplekorno nek. Ini anggere jauh masane dikira apa-apa iso. Iki golekne iki ya. Nggih sanes wekdal pun saya. Saya pun sami mangertos kawontenanipun keraton. Lajeng Pak Yatno, nggih, Pak Yatno. Bab keadiluhungan, tembung abdi luhung menika saking tembung abdi menika saged dipun wastani abdi linuwih, abdi menika tersipun luwih nggih. Lajeng luhur menika saged tersipun sesuatu yang bernilai tinggi. Nah, wonten ngriki ingkang dipun tengenaken kalau namung badhe nderes isinipun. Dados isinipun lebet adiluhung. Jadi di mana yang tadi termasuk jenengan ngendikane ning nggon karya sastrane nek kakowe ning nggon Joko Lonjange wong cilik wong anu bisa guyu. Lajeng konteksnya dengan misalkan Bung Karno itu orang kecil Marhainis gitu mereka melakukan dalam karya sastra khususnya termasuk nanti Mas Torek gitu ya, bahwa karya sastra itu atau kita hidup di dalam dunia tulis menulis itu tidak bisa akan lepas secara mandiri terlepas dari karya sastra yang lain itu rasanya tidak mungkin. Setidaknya pernah membaca atau kadang itu mengutip dan sebagainya. Jadi itu pasti. Seperti halnya ini, kalau tidak sinaoso apa isinipun tolak belakang, bahkan bisa dikatakan 180 derajat berbalik. Kalian ingkang dipun serat penting Paning Sastro. Kalau yang ada di centini sama isinya. Sama-sama kalau bendu, sama-sama kalau tidur. Ini bentuk tembangnya beda. Nek anggene Paning Sastro isine niku berbalik 180 derajat. Nek ning gone kalau tidur sing iki kuwi mau ngandhane kahanan sing lagi ora tentrem, kahanan sing rusak. Ning nek nalika ditulis enten ngene Paning Sastro itu adalah semua keadaan negara baik, termasuk rajanya, panekare, lan saderipun, dan itu mampu untuk mengatasi semua permasalahan yang ada. Ini yang gini sih. Terus kenapa kok iso tembung-tembungnya meh padha kabeh? Ning kok tegese 180 derajat berbalik. Contohnya pamane Mas Torek. Mas Torek apa sing njupuk apa katakanlah buku sing ana meja tembunge Mas Torek apa panjenengan sing njupuk buku iki. Itu yang kalimat pertama. Tapi bisa berbalik 180 derajat hanya ditambah dengan satu kata, ora utawa dudu. Mas Torek ora sing njupuk buku. Seperti ini kata-katanya kan 5 kata itu saja semua dipakai, tetapi hanya ditambah satu kata ora atau duduk jalan gitu. Ini kok akhirnya menjadi artinya itu betul-betul berbalik. Nah, tentang tembung derajat ini coba diingat kembali, ada teori hukum Pandetrik, yakni tembung istilah konsonan RDL. Terus ngarep misalkan ngadep, cerah, celah, cerdak. Ya. Tapi tidak semua R boleh diganti dengan D lalu dinyatakan artinya sama. Jadi hanya kata-kata tertentu itu bisa berganti tanpa berubah makna. Terus pun kalau wow, ratu, ngelatu, jatuh, ngarep, ngadep, menikah. Ugi menikah yang 4 derajat dan derajat.
terus ingkang kalau intertekstualnya saya pikir ini mungkin pelajaran sak semester mungkin beneran iso itu. Intinya hanya semacam itu bahwa tidak ada sebuah karya seseorang yang terlepas secara tanpa terlibat dengan karya sastra orang lain. Walaupun toh ini mungkin ya, alami saya ini harus dikategorikan plagiat. Mungkin ya. Karena Romo Wasto pasti membaca sebelum membaca dan akhirnya kok ketoknya iso digawe ini bentuknya tembang itu. Kembali ke Pak Yatno, ya. Pak, untuk yang keadiluhungan yang dalam bentuk sastra itu banyak sekali masih jadi dalam karya sastra ini. Jadi sing jenenge Purwokan ini sing pemilihan tembung itu secara runtut misalkan ya, itu banyak sekali kata-kata sini. Mangkyo Darajating Projo, ya. Walaupun tadi sini memang tembang diatur adanya guru lagu guru lirangan Godro, ya. Terus ini iki ora mung sekedar ya. Mangkyo Darajating Projo, kawurian Wuryo Ruri, ya. Ruri Lurah, Pangreh, Ukoro, Karono, nika, ya. Atilar Silastuti, Sujono Sarjono dan sebagainya. Ini hanya contoh kecil dari sisi keadiluhungan dalam bentuk sastranya. Tapi keadiluhungan dalam bentuk isinya tadi, ya menurut saya ini hanya pandangan dari satu sisi. Kita menginterpretasi mungkin beda, orang pasti akan menemukan atau menginterpretasi sesuatu yang beda-beda. Terus ini kok belum menawi wonten tundukipun, ya, kados ingkang kula tulis di dua halaman yang satu kecil di belakang itu, ya. Jadi ini termasuk misalkan istilahnya itu kritik yang tadi saya setuju juga Mas bahwa zaman edan ini, dan di depan tadi saya sudah katakan ini serat kalau tidur itu bisa dikatakan berlaku universal, artinya tidak pada zaman tertentu, apalagi di sini juga tidak menyebutkan zaman kapan. Jadi kahanan sing kok iki kaya ngene iki apa iki wis dan apa kaya ngene iki tenane hukum. Kakare sih arep luwih edan nek pamane iki. Eling lawan waspada pamane, eling marang gendakane ning waspada marang bojone pamane. Iki kon sewu. Iki plesetan tas saiki nek ngono kuwi lho ya. Kene mbak treke lho. Sing do eling lan waspada ngene. Eling kon eling. Mas Bodo, ini jangan dikonangan ya. Itu jadi monggo keadiluhungannya itu nanti kita ungkap dari sisi yang lain banyak sekali ya. Jadi termasuk tadi ada Sandiasmo, ya, mengenai pamane Pak Rombongan itu juga istilahnya sangat senang sekali menulis karyanya dalam bentuk mengungkapkan waktu itu dengan sengkalanya itu luar biasa. Ya, di serat Pustaka itu hampir semua bahkan dibarengi dengan konversi tahunnya, walaupun ada konversi tahunnya yang menurut kami juga salah. Menurut tempat saya sambung Padang ini Pak Yatno, Haji Kundur. Oh, sejajar. Oke, wah. Tadi dipun rakten Pak Warjo, bebas jajah soto cakep nih. Oh, sate Mario lah iki. Kolesterol. Niki sampun tadi siang kula kinten maca patang. Sudah sampai di akhir sesi, tapi sebelum itu kita dengarkan dulu beberapa pengantikan tadi Pak Bapak. Kalau pun Bu Purnika, kepala otorita museum, mau nangi dari wonten ayah sanes jika wonten sakit kita ambil itu tidak masuk.
kangge jam pertemuan kados menika sarasehan mangke saged kangge liquid lajeng kangge keperluan resepsi monggo mangke menika berbuka matur nuwun menika janipun wonten Mas Subi kang badhe boten nggih menika kan badhe damel film dokumenter tentang Ronggowarsito. Kalau ini sampun wonten ing Museum Praja Pustaka ningali napa naskahipun pun katangan karya kula. Lan menika di promosi malih mangke kok pilih sistem sanes wekdal menika kula amargi nate menika nyerasaken bab Ronggowarsito mawi seni kentrung. Nate kentrung wonten ing Museum Ronggowarsito Semarang senajan namung sekedhik wektalipun menika bagus program ngaji menika sampun nate nggih problem lagi saged pun nampilaken saja. Menika ingkang saged bagian monggo. Boleh kita tepuk tangan untuk tapi sekiranya nanti ada acara pentingnya jadi bisa hadir lagi ya. Iya kok bisa hadir lagi ya. Iya, samanya badhe pun aturaken pas pangapunten kami satrima todo asih dina kasuwun Raden Ayu alam pranowo sampun rawuh matur nuwun wayah dalem nyuwun ingkang kula aturi nyaosaken tari asih dumateng narasumber menika kanjeng Raden Sukarjo. Isi tanggai. Untuk Mbak Aji, Mbak Yeni untuk